Wabarakatuh. Om Swasti, Namo Buddhaya, Salam Rahayu. Ibu, Bapak, sagung para tamu. Wontening saking para kadang Pranowo Krida utawi kadang panitia sampun pranata. Urutaning adicara ingkang kepareng badhe hangregani tumapaing upacara siang menika. Adicara ingkang sepisan inggih pambuka, kalajengaken adicara ingkang urut kalih ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Kalajengaken panguja astungkara utawi doa. Dene adicara ingkang urut tiga atur palapuran saking Pangarsa Satyatama Kabupaten Magelang. Adicara tanggap sabda utawi sambutan rinuncing adicara candhakipun samangke kasuwun tanggap sabda saking Panitra Umum utawi Sekjen SPN, lajeng sambutan ingkang salajengipun babar pisan samangke kepareng habuka tumapaing upacara menika nenggih Bapak Bupati Magelang ingkang samangke badhe dipun suri Ketua DPRD Kabupaten Magelang. Salajengipun adicara samangke sarasehan, lajeng bakda luhur insyaallah badhe kadangan upacara pembusa utawi lelang pusaka. Mekaten, Bapak Ibu, warganing keluarga ingkang kepareng rawuh wonten ing pendopo Rumah Dinas Bupati Magelang. Urutaning adicara ingkang kepareng badhe lumampah. Salajengipun sumangga sareng-sareng nganyada pilasane Gusti Kemawasa. Mugi tumapaing gati Purwa Madya dumugi wasana tan manggih rubeda. Wonten keparengipun upacara tumuli kula adani. Minangka pambuka kepareng kula pengandali matur panjamaning sesanti. Pamiyaking warana kinarya sarana pamemayu ayune sasana. Wilujeng lenggah hangantu adicara candhakipun. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratul muhtarramin, para kiai, para alim, para sesepuh, pinisepuh, ugi pemimpin agama yang sanes ingkang kula mulyakaken, dumateng Bapak Bupati sarta sedaya punggawanipun ingkang kula mulyakaken, dumateng rencang-rencang pengurus Satria Tama ingkang kula tresnani, sumrambah dumateng para rawuh sedaya, para pelestari budaya, pecinta Tosan Aji ingkang kula hormati. Saderengipun matur, monggo kita sareng-sareng tansah mulyakaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, taufik, hidayah saha inayahipun dumateng panjenengan sedaya sehingga wonten ing wekdal siang menika saged makempal wonten pendopo Rumah Dinas Bupati Kabupaten Magelang kagem menghadiri acara jamasan saresian ugi pameran keris ginanjar wilujeng wonten arangan sadaya punika. Mugi-mugi kanthi acara menika saged berjalan kanthi slamet, kanthi lancar, mboten wonten arangan setunggal punapa, lan mugi-mugi saged berkahi kagem Kabupaten Magelang mriki. Mugi-mugi saged dados daerah ingkang aman, adil, makmur, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Monggo acara doa kita mulai. Bi barakati wa bi karamati awliya illah wa ila para raja lan penguasa Nusantara ugi para empu ingkang damel Tosan Aji. Karya hakim bangsa Indonesia. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya ya Hamid ya Mubin ya Mu'id ya Rahim wa akhina bi haram wa bi ghadi masyati bagi bagi masiran. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya Allah, pada hari ini kami berkumpul di tempat ini untuk melaksanakan pelestarian budaya jamasan saresehan, ugi memamerkan pusaka-pusaka karya leluhur bangsa Indonesia. Mugi-mugi acara menika saged berjalan dengan lancar, selamat tanpa alang setunggal punapa. Allahumma ya Allah, berkahilah setiap tetes air wewangian yang digunakan untuk menjamasi pusaka-pusaka tersebut sehingga dapat menjaga kelestariannya, saged menjaga kesakralannya, dan tetap memberikan aura kebaikan, aura kedamaian, dan keberkahan bagi yang memandangnya, apalagi bagi yang merawat atau memilikinya. Allahumma ya Allah, jadikanlah sarana acara hari ini sebagai sarana untuk melestarikan budaya dan dapat menumbuhkan rasa cinta terhadap karya para pendahulu kita. Allahumma ya Allah, berikanlah hikmah dan kebijaksanaan sehingga kami dapat memahami dan meneladani nilai-nilai yang terkandung dalam benda-benda pusaka tersebut, yaitu semangat perjuangan, keberanian, keutuhan tekad, dan niat tulus dalam melaksanakan kewajiban sehari-hari. Allahumma ya Allah, semoga acara ini dapat menjadi sarana silaturahim bagi kita semua dan semoga mendapat ridho dan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma idfa'anna al-bala wal ghala wal fahsya wal munkar wasyuyuh wal mukhtalifat salimnahan ma dhahara minha wa batan min baladina hadha Kabupaten Magelang khusus wa min buldani muslimin ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Semanten lan mekaten anggenipun nderek doa, menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun agung samudra pangaksami. Kula akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pamuja lastukara. Mugi Gusti Allah paring ridho temah tumapaing adicara ingkang kagelar ing tanggal menika rancagan sareng dhateng wonten rupita menapa dene manungsa. Ibu bapak, adicara salajengipun iki atur palapur saking pangarsa Satria Tama Kabupaten Magelang. Ingkang mekaten katur Bapak Ki Pono Carita, nuwun kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, Rahayu, Rahayu Sagung Dumadi. Ingkang winatu ing pakurmatan. Pun ingkang asta Songsong Agung Kabupaten Magelang ing rikala menika dipun suli wakil kula panjenengan ingkang lenggah wonten dewan, ketua dewan, Bapak Sakir. Boten kantun Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan ingkang kula hormati. Demikian pula rekan sahabat kami dari komunitas Tosanaji Lar Gangsir Pametri Wiji Mertikarta Lugas saking Klaten, Mas Yuga juga. Boten kantun kula aturaken panuwun pada Bapak Camat Borobudur, Bapak Camat Muntilan, Bapak Camat Mertoyudan, Bapak Camat Mungkit, sebagai Pak Lurah, Pak Kades yang terhormat. Terima kasih rawuh panjenengan untuk mengikuti acara gelar Tosanaji 18 tahun Satria Tama. Juga tak lupa bagi rekan-rekan anggota dan pengurus Satria Tama. Dan semua tidak bisa kami sebut satu persatu. Kula namung ngaturaken ageng panuwun sugeng rawuh. Kanthi menika perlu kula aturaken sawetawis bab Satria Tama Satuhu Memetri Budaya Tosanaji Magelang menika ingkang kawiwitan madegipun nika tanggal 13 Januari tahun 2008, dados menika sampun 18 tahun. Upami jejaka sampun ngancik diwasa. Nah, perjalanan tapi lampahing Satria Tama menika nggih wau namung kaperang golongan alit, amargi dumadi saking ingkang yasa menika piyambakipun Bapak Haji Ahmad Sofyan. Kula suwun jumeneng Pak Sofyan supados dipun kenal. Menika ingkang mbidani kalebet sedaya menika wonten kathah, menawi boten suwen wonten 9 napa 7. Lajeng lumambat menika saperangan sampun boten wonten, kados Pak Ipo ya nggih sampun ngrumini, namung kang tasih ya alhamdulillah tasih segar dumugi sepriki, kados Pak Nur Hadi menika namung nggih mboten saged rawuh ya kalebet bidanipun Satria Tama. Samangke sampun ngrembaka anggotane, menawi dipun wonten catetane sampun wonten 59, dadi nggih lumayan. Pak Wasekjen mangke dados pengertosan, ugi Pak Wakil Rakyat, Pak Dewan, bilih Satria Tama menika nggadahi tekad ngleluri budaya Tosanaji tilaranipun leluhur ingkang sampun dipunakoni dening Badan Dunia UNESCO nalika tanggal selangkung November 2005. Nah, sinten malih menawi mboten kula panjenengan sedaya ingkang ngrumat lan nguri-uri dhateng budaya tilaran leluhur ingkang kanyata menika, manut pengertosan-pengertosan ingkang kula tampi menika mujudaken simbol Tosanaji menika keris nggih, Mbak, simbol kepemimpinan. Terus saged filosofi-filosofi ingkang dipun serat wonten ing weda ingkang boten dipun wedhar dening kathah menika mekaten. Kejawi menika bilih Satria Tama menika wonten ing. Acara 18 tahun madegipun nika pengangkah dinten menika ngawontenaken gelar tosan aji, kawitan saking menika wonten jamasan utawi tembungipun dipun ringkes edukasi utawi carane njamasi tosan aji nika mangke dipun peragakaken wonten ngajengan. Lajeng kasambet mangke sarasehan bab tosan aji dari zaman ke zaman. Nika sampun dipun rancang dening panitia supados kados pundi mangke lampahipun acara saresan menika, kaya ngopo pusaka dari zaman ke zaman, wiwit zaman Kabudhan sampai kamardikan menika enggah dapur lan pamoripun mangke badhe pun jlentrehaken wonten ing sarasian utawi saged mangke sabibaripun acara kula lajeng mirsani sarengan, lajeng tumuli sarasian. Sasampunipun sarasian mangke lajeng wonten gelar utawi pameran kasambet bursa ingkang sampun menika sumadyo wonten kanan miring lan wonten wingking menika tosan aji ingkang dipun lumadekaken dening kadang-kadang sahabat saking komunitas-komunitas Magelang lan sak kiwa tengenipun menika saking Jogja, saking Temanggung, nggih sak kiwa tengenipun Magelang menika nderek nyengkuyung ngregengaken Satria. Dados memasuki lumebet usia 18 tahun menika Satria Tama menika saged mantep anggenipun jumangkah mlaku sesarengan, nggih, ngusung citra nurut gilir warsa, lestarikan tosan aji, satukan lintas zaman. Nah, menika temanipun ingkang kaserat wonten ing mriki. Dados monggo sarangan mangke kados pundi babaripun lintas zaman, tosan aji dari zaman ke zaman menika mangke kula sumanggaken ingkang kawukan. Salajengipun kula boten supen ngaturaken agenging panuwun dhateng ingkang asta Samsung Agung Pemerintah Kabupaten Magelang, Bapak Bupati, ingkang sampun paring menapa kemawon tembung samangke fasilitas ingkang kados mekaten. Ugi boten kesupen kula ugi ngaturaken dhateng Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan sarta sahabat-sahabat saking Satria Tama lan sedaya kadang-kadang kula anggota lan pengurus Satria Tama ingkang sampun sesarengan gotong royong lumati mujudaken acara ing rikala menika. Kula boten saged menapa-napa, namung kula sumarah sumende dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, dat kang murwengkat. Mugi-mugi kesaenan panjenengan sedaya antuk lintu ingkang linangkung. Nah, sehingga Satria Tama ke depan utawi salajengipun saged lestantun lan tambah ngrembaka. Kanthi menika kula namung minangka pangesuh pangendaline paguyuban, mugi wonten keparing penggalih lewat Pak Kepala Dinas Pendidikan, acara menika saged dipun agendakan tahunan. Pak Kadis, monggo mangke anggenipun matur kalian Pak Bupati. Nah, kula kan ya ora luwes, sing luwes niku kepala dinas. Kula matur mawon kali kepala dinas saged dados agenda tahunan supados langkung meriah, boten kados ing rikanggan menika. Kados mekaten ingkang saged kula aturaken, kathah kekiranganipun so kalepatan kula nggih kula matur, kula namung titah limrah ingkang boten tepi saking kalepatan lan kekirangan. So ilap nyuwun agunging samesra pangaksami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah hatur palapuran saking Pangarsa Satria Kabupaten Magelang. Warganing para ingkang mampet pirpun, saderengipun kula ajengaken adicara cananipun wonten keparengipun badhe atur pasugatan lelangan beksan ugi saged kinarya panglipur panjenengan sedaya. Samangke badhe kula beksan perang kembang ingkang dipun paragani Bagus Deva Faiz Anggara kaliyan Mas Susanto ingkang mijil saking sanggar Kinara Kinari ingkang dipun suwi Mas Eko Sunyoto. Dumateng para tamu, wilujeng kamriksani. Sumangga. Jurang. Mekaten menggah babaring gesang ingkang sampun lumarep pisan malih beksan prakembang ingkang dipun paragani Bagus Daifa Faiz Agar kaliyan Bagus Susanto saking Sanggar Kinara Kinari pimpinanipun Bapak Eko Sudarto. Mugi dados panglipur saha baris. Salajengipun adicara ingkang urut gangsal nenggih tanggap sabda utawi tanggap wacara. Tanggap sabda atau sambutan ingkang sepisan kasuwun saking Panyitra Umum utawi Sekjen Senopati dumateng ingkang kepareng nganyuli nuwun kula sumanggaken. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam budaya rahayu. Alhamdulillah pagi hari ini kita bisa berkumpul yang difasilitasi oleh Pak Bupati di pendopo rumah dinas yang sangat mega ini. Untuk itu sebelumnya kami sampaikan terima kasih kepada pemerintah Kabupaten Magelang yang telah memfasilitasi bagi kawan-kawan, saudara-saudara di Satria Lama. Yang kami hormati Ketua, Pak Bupati tidak hadir pagi hari ini, diwakili oleh Bapak Sakir selaku Ketua DPRD Kabupaten Magelang, juga Bapak Kepala Dinas Pak Wisnu, Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Magelang, juga para kepala PD yang lain, dan juga dari Forkopimda yang mungkin hadir. Tak juga tak lupa kami sampaikan terima kasih dan juga salam hormat kami kepada Romo Kono Carito selaku Ketua Paguyuban Satria Tama, poro sesepuh, pengurus jajaran pengurus Satria Tama. Juga di sini ada kawan-kawan dari paguyuban yang lain, Pak. Ketepatan ini saya lihat ini tadi sempat keliling, ada yang dari Jogja, ada yang dari Pekalongan, ada yang dari Cirebon, dari Jawa Timur, dari Malang juga hadir pada pagi hari ini. Tentu sangat kami banggakan sekali dan terima kasih atas kehadiran kawan-kawan semuanya dan juga seluruh hadirin yang pagi hari ini ikut mangayu bagyo dalam rangka memperingati 18 tahun berdirinya Paguyuban Satria Tama Kabupaten Magelang. Jadi ini merupakan salah satu aset budaya Kabupaten Magelang. Tepuk tangan untuk kawan-kawan Satria Tama. Sebelumnya mohon izin Bapak, ketepatan hari ini juga Pak Sekjen kami, Pak Hasto Kristianto, tidak bisa hadir karena ketepatan juga ada acara keluarga di rumah di Sleman, dan juga Mas Nurjianto yang biasanya hadir juga mewakili, ketepatan hari ini juga ke Tolili, ke Sulawesi Tengah. Ketepatan di sana juga ada pendirian paguyuban yang baru. Jadi berbagi tugas, saya yang dari Surabaya mewakili Senapati Nusantara hadir di pagi hari ini mewakili Bapak Sekjen Senapati. Alhamdulillah akhirnya Magelang kembali menggelar hajatan besar. Sejak awal Bapak Satria Tama ini sudah menyelenggarakan kegiatan dan itu rutin dilakukan secara mandiri, ngaten ya, Pak Sofyan, dilakukan secara mandiri dan kami selalu hadir. Yang pertama itu di hotel apa itu, di Pondok Tinggal, kemudian ada difasilitasi di informasi, di Tourist Information ya. Kemudian sampai Pak Hasto waktu itu juga hadir di Gunung Telomoyo, di salah satu ada ya di Magelang, dia salah satu ada petilasan gitu, ada makam di situ di Telomoyo. Waktu itu Pak Hasto hadir meskipun jauh. Kemudian beberapa kali di Ketek, tahun kemarin di Borobudur, dan hari ini difasilitasi di rumah dinas. Harapan kami, tentu juga harapan kawan-kawan paguyuban, nanti dari dinas turut memfasilitasi kegiatan ini menjadi kegiatan yang rutin seperti di kabupaten yang lain. Ketepatan untuk beberapa kabupaten yang lain itu di-connecting dengan hari jadi ya. Jadi ada hari jadi, ada kirab pusaka, termasuk di Nganjuk atau di kabupaten yang lain. Dan insya Allah nanti di Ngawi bulan Sekitar bulan Juli. Nggih, bulan Juli insya Allah akan diselenggarakan. Tapi sebelumnya nanti ada di Wonosobo. Wonosobo juga insya Allah di bulan Juni, bulan depan ini juga akan menyelenggarakan, setelah kemarin kami mengadakan, mengikuti kegiatan kawan-kawan Pikatan Temanggung kemarin di Temanggung. Jadi memang keris itu kita sebagai bangsa Indonesia wajib untuk terus nguri-nguri karena keris ini sudah diakui oleh dunia melalui piagam UNESCO di tahun 2005 sebagai the masterpiece of intangible heritage of humanity. Jadi sebetulnya yang kita uri-uri itu bukan bendanya, Bapak. Jadi bukan bendanya, tapi intangible heritage, orang ini ceritanya. Tadi ketika di sini saya lihat di pojok situ ada pusaka yang ditemukan di pendopo yang lama ya, pendopo lama, dan itu kemudian sudah disusun sebuah cerita bagaimana sejarahnya, bagaimana harapannya. Ini salah satu nguri-nguri oral and intangible heritage dan ini perlu untuk terus digali dan juga menjadi nanti masuk dalam salah satu halaman di buku gitu Kabupaten Magelang bahwa ada pusaka yang ditemukan di sini. Nanti perlu kajian juga gitu. Kemudian dari kami sendiri, Bapak, untuk Senapati Nusantara ini perlu kami juga berbagi bahwa diharapkan kita semua itu menjadi agen dari pemajuan kebudayaan karena undang-undangnya sudah ada. Jadi kita semua harus turut menjadi agen pemajuan kebudayaan apapun juga. Tapi karena kita di Tosan Aji, maka kita wajib menjadi agen pemajuan kebudayaan Tosan Aji, khususnya keris. Dan tentunya Magelang ini kalau saya lihat, saya amati juga sangat lekat dengan keris. Karena itu ada kewajiban pemerintah daerahnya juga mendukung pelestarian budaya. Kenapa? Kalau kita lihat logo Kabupaten Magelang itu di situ ada keris di tengah stupa itu. Selain di bawahnya ada bambu runcing yang sebagai satu bentuk penghormatan sejarah perjuangan Pangeran Diponegoro. Tapi di atasnya itu kalau kita lihat itu ada keris di dalam stupa. Keris itu dalam sengkalan memet, jadi bukan condro sengkolo, tapi sengkalan itu adalah pemersatu, satu, manunggal, menyatukan. Nah, ini sangat cocok dengan moto Kabupaten Magelang, di mana juga menyatukan seluruh komponen masyarakat, menyatukan seluruh potensi masyarakat untuk menjadikan Magelang yang makmur sejahtera. Gemilang kalau tidak salah di sini motonya. Nah, keris ini menjadi salah satu pemersatu semua komponen, semua potensi untuk membangun Magelang lebih hebat lagi di masa yang akan datang. Ini. Kemudian tak lupa bahwa kami Senapati Nusantara itu juga memiliki beberapa hal, beberapa aspek yang harus kami lakukan juga kaitannya dengan keris. Kita harus bisa mengangkat lima aspek paling tidak dalam budaya keris, yaitu pertama adalah aspek tradisi. Aspek tradisi ini bisa dilakukan dalam berbagai hal. Yang pertama, mungkin kita lakukan jamasan pusaka, ini salah satu adalah pelestarian aspek tradisi. Mungkin nanti ada acara kirab budaya, kirab pusaka, yang setiap tahunan HUT Kabupaten dilakukan kirab budaya, kirab pusaka, itu membawa pusaka. Kalau di Solo itu ada grebek Suro, itu membawa pusaka. Kalau di Nganjuk itu ada perpindahan kabupaten dari Berbek ke Nganjuk, itu setiap tahunnya dilakukan kirab pusaka dari Berbek ke Kabupaten Nganjuk. Dan kemudian kalau itu berjalan rutin akan menjadi event tahunan dan kemudian akan mendatangkan wisatawan dari luar dan mereka akan nginep di sini, mereka akan kuliner di sini, ekonomi semakin bergeliat. Surabaya udah berjalan, Jember udah berjalan, harapan kami nanti Magelang sebagai salah satu kota budaya, sentral budaya Jawa di Magelang ini, suatu hari nanti juga ada kirab budaya yang juga dimotori salah satunya oleh kawan-kawan Satria Tama. Kemudian yang kedua adalah aspek teknologi. Di Muntilan ini ada empu senior juga, Mas Heru Van Muntilan. Itu beliau salah satu empu, Bapak, di Muntilan itu, dan aspek teknologi ini juga perlu dikembangkan di Muntilan. Mungkin ada besaran edukasi mungkin dan sebagainya. Metalurgi nanti bisa kerjasama dengan kawan-kawan UGM kaitannya dengan metalurginya seperti apa. Kemudian aplikasi yang ketiga, aplikasinya seperti apa? Ini tadi misalnya ada wayang ini. Kalau wayangnya wayang orang masa lalu, ini yang kami juga belum melakukan banyak itu. Rongkonya harusnya rongko kuno. Misalnya juga ada kawan-kawan atau tamu itu bajunya baju Jogja, ning yang diseklit ladrang Solo. Nah, ini adalah masalah di tradisi kan nanti ya. Itu. Dan ini masih banyak. Kita jumpai di kawan-kawan among tamu. Masih banyak. Di Jawa Timur juga gitu. Saya pernah ngasih kawan-kawan yang lagi tani remo itu keris saya kasihkan dengan rongko ladrang Jawa Timur. Karena rata-rata tani remo rongkonya Solo. Nah, ini kan seisin gitu. Gitu. Begitu juga kawan-kawan Surakarta, kalau ada mantenan, kalau bisa juga lihat. Kalau belangkonya trempes, berarti rongkonya harus Solo. Soalnya beberapa kali di Solo rongkonya ladrang Solo, ladrang Jogja. Loh, iya sih. Ini aspek aplikasi, aplikasi yang sehari-hari harus kita lakukan. Kemudian yang keempat, aspek filosofi. Nah, filosofi ini yang penting. Filosofi, karena apa? Keris itu bukan tontonan, tapi keris itu adalah tuntunan. Misalnya jalak sangu tumpang. Ini ada seorang tua itu, seorang bapak menyerahkan kerisnya kepada anak dan beri jalak sangu tumpang. Jalak, burung jalak itu pertama adalah burung yang setia. Judulnya ya itu kayak merpati, setia. Terus kemudian kalau ngoceh enak didengar. Peninggalan orang tua ke anak, kowe kudu setia ning rumah tangga, kepada keluarga, kepada anak istri, dan juga ngomong, pengucap harus bisa manfaat lingkungan ini. Enak, maka akan sangu tumpeng, berkah dari Tuhan akan datang. Filosofi ini yang harus kita sampaikan kepada generasi yang akan datang, jangan sampai dikasih keris go rezekian. Wah, dianggap kerisnya yang kemudian bisa mendatangkan rezeki, ini bahaya. Ini bahaya. Karena sebetulnya keris itu membawa makna mendalam, filosofi dan simbolisme Jawa kuno. Cerita ini yang harus kita sampaikan kepada anak turun kita. Nanti insya Allah akan disampaikan oleh Mas Puji kaitannya dengan filosofi, nah, dan nilai-nilai yang ada di dalamnya. Kemudian yang terakhir adalah aspek ekonomi. Jadi keris itu juga ada kaitannya ekonomi. Kawan-kawan yang sekarang di sini ada di meja-meja itu semuanya melakukan pemaharan pusaka. Jadi bagi yang belum nyengkelit pusaka, nanti bisa langsung melakukan pemaharan di kawan-kawan yang ada di sini. Nilainya juga sangat relatif ya. Jadi keris itu sebetulnya dari mulai 50 ribu sampai 500 juta sampai 1 M ada. Jadi range-nya sangat luas sekali. Kenapa kok kami juga mendukung aspek ekonomi? Karena kita sudah tahu bahwa di Sumenep itu pernah dicanangkan Sumenep Kota Keris. Ada sekitar kami sudah melakukan di tahun kemarin itu survei 680 sekian empu keris yang ada di Sumenep. Jadi yang paling besar itu ada di Sumenep sekaligus pengrajin. Kemudian disusul oleh Imogiri. Imogiri 300 sekian pengrajin warangka. Kemudian ada di Solo, Jogja dan sebagainya. Kami harapkan nanti ke depan Magelang menjadi salah satu barometer bagi pelestarian budaya keris kaitannya dengan ekonomi kreatif dan UMKM. Harapan kami semacam itu. Jadi ini Bapak, pesan dari Bapak Hasto kemarin malam, chat, tolong disampaikan pesan-pesan kaitannya dengan lima aspek pelestarian budaya Tosan Aji. Itu yang perlu kami tekankan. Kami dari Senapati Nusantara sekaligus juga sangat berterima kasih kepada kawan-kawan Satria Tama. Semoga 18 tahun ini nanti di 19, 20, 21 dan seterusnya Satria Tama semakin besar, semakin membawa makna bagi masyarakat khususnya Magelang kaitannya dengan pelestarian Tosan Aji. Nanti monggo kita diskusi kaitannya dengan kebutuhan-kebutuhan apa saja yang belum apa yang ingin diinginkan. Nanti kita bisa kontak langsung ke sekretariat. Ngaten untuk kaitannya. Dan kami juga mohon maaf sebesar-besarnya karena pertama Bapak Hasto tidak bisa hadir dan juga kekurangan kami karena harus mencakup wilayah yang cukup luas dan harus bergiliran keliling ke kawan-kawan. Jadi sementara itu terima kasih kembali lagi kepada pemerintah kabupaten. Semoga ini tidak menjadi yang terakhir tapi berkelanjutan untuk tahun-tahun yang akan datang. Dari saya, bila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya terima kasih kepada Pak M. Hidayat selaku Sekjen Jelopati. Ini kalau kita teruskan. Kita ingin mendengar terus. Nah, tapi jangan khawatir, Bapak Ibu, nanti kita teruskan dalam acara Sarasehan yang narasumbernya juga Bapak MM itu. Mohon maaf perlu saya sampaikan, di Kabupaten Magelang tadi Pak M Hidayat menyinggung tentang keris. Pusaka pertama keris Bupati Magelang dan lengkap juga ada, Pak, di sana sebenarnya. Kiai Simoludro, mungkin nanti para peserta bisa melihat pusaka pertama Bupati Magelang Pangeran Danuningrat, namanipun dulu Kiai Simoludro. Ugi kula aturaken dumateng warganing Palenggahan, ugi saking dhateng Senopati wonten Kabupaten Magelang, estunipun sampun kathah paguyuban ingkang wonten kabudayan, bergerak di budaya. Sanesipun Satria Tama tertentu wonten Pepadi dalem. Lajeng wonten, nyuwun sewu, nepangaken Permadani menika ingkang nguri-uri wonten bab basa lan sastra. Leres wekdal sak menika nembe makarya sareng kaliyan pemerintah Kabupaten Magelang, pelatihan ASN Kabupaten Magelang ingkang gumungipun 90 kadang, lajeng kepeksa kita pilah dados kalih, satu angkatan satu dan angkatan dua. Dan niku nek diterapkan wonten Permadani Magelang, pelatihan ASN niku mlebet bergodo angkatan ingkang kaping 94. Leres pangarsa Permadani Kabupaten Magelang inggih kula rawuh, namung karana saya saking Pontianak dipun suri kadang kula Dimas Suwarno, nyuwun sewu kula jurus sawetawis saking Permadani Magelang. Leres piyambakipun ngasta Ngedi Busana Ngadi Salira ugi Paduwungan dados kerep. Salajengipun ugi ingkang paguyuban ingkang anyar, nyuwun sewu Pak Sakir, kula lapuraken wonten Pakasar, Paguyuban Kawula Kraton Surakarta Hadiningrat. Dereng dangu nyindakaken dawuh saking kraton, tanggal 2 Mei dumugi 9 Mei wonten Nusa Kambangan. Bupati naminipun Sekar Wijaya Kusuma. Menika mapan wonten Pulau Majeti ugi dipun sekuyung saking Guwa Selo Masigi. Leres Pakasa Magelang dipun pitados Bupati Sekar Wijaya Kusuma awit menurut sejarah ingkang sepisan wonten menika Pakubuwana ingkang kaping kalih ingkang sebada mendhet petik Wijaya Kusuma nggih Patih Sidorejo. Leres makamipun Patih Sidorejo mapan wonten Magelang, wonten Paringono Mungkin. Ingkang mekaten penguasa saking Punjer pusat kraton dawuh Pakasa Magelang Bupati menika. Wonten mriki kula nambali katur pemerintah Kabupaten Magelang, kula sakadang saking Pakasa ngaturaken gunging panuwun awit paring panyekunipun. Mboten main-main anggenipun paring panyekun dhateng kula. Ngampili bis Pemda sak sopire, sak driveripun, sak BPN-ipun. Matur nuwun sanget. Leres ingkang kula wonten Pakasa nderek, wonten Permadani nderek, Ketua Pakasa ugi kula aturi rawuh Mas Bagiono, Mas Doni, monggo jumeneng, menika Ketua lan pengurus Pakasa Kabupaten Magelang. Nggih, mboten pamer, namung supados pokok Magelang adalah selain religius juga berbudaya. Ngaten, Pak Hidayat lan para langkung saged kangge imbuh mangke wontenipun sarasehan. Bapak Ibu para tamu, mboten dangu malih upacara badhe kabuka karesmiaken, lajeng mangke kalajengaken mriksani pemirsa, lajeng sarasehan. Namun saderengipun kasuwun tanggap sabda ingkang kaping kalih saking Bupati Magelang ingkang titi warji menika nggih nyuwun pangapunten Bapak Bupati kathah sanget kayanipun, pramila wonten ing adicara menika dipun suri Ketua DPRD Kabupaten Magelang. Kepada yang terhormat Bapak Sakir Sarjana Sosial dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah ala nikmatillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Nyuwun pangapunten, kawula jumantaka madeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kawula ngemban dawuh panjenenganipun Bapak Bupati Kabupaten Magelang inggih Bapak Johnson Pamuji. Bapak Bupati boten saged rawuh wonten acara menika gegandingan Bapak Bupati nyarengi wonten acara bakti sosial saking saudara-saudara kita agama Buddha yang melaksanakan pengobatan gratis dalam rangkaian upacara Waisak mendampingi beliau Bapak Gubernur Jawa Tengah. Pramila kawula dipun dawuhi supados maosaken sambutan Bapak Bupati. Kawula minangka jajaran Forkopimda Kabupaten Magelang. Nyuwun sewu, bilih ing samangke anggenipun kawula maosaken sambutan Bapak Bupati kathah kekiranganipun, estu kawula atas nama pribadi nyuwun agunging samudra pangarsami dhateng para rawuh sedaya. Badhe kita waosaken sambutan Bupati Magelang pada acara sarasehan gelar Tosan Aji dalam rangka 18 tahun Satria Tama utangke 23 Mei 2026. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Yang saya hormati Sekjen Senopati Nusantara, terima kasih sudah kersa rawuh di Kabupaten Magelang. Kepala Kesbangpol Kabupaten Magelang, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, Kepala Dinas Pariwisata Pemuda dan Olahraga, Kepala DKN Senopati Nusantara, Ketua dan segenap pengurus Paguyuban Satria Tama, Ketua Paguyuban Pamer Triwiji, Paguyuban Mertikarta, Paguyuban Pikatan Temanggung. Yang kami hormati para narasumber, budayawan, pemerhati dan pelestari Tosan Aji. Roji Kolektor Keris Jakarta, Camat Muntilan, Camat Mungkit, Camat Mertoyudan, Camat Borobudur beserta para kepala desa serta hadirin peserta sarasehan dan komunitas Tosan Aji yang berbahagia. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, yang telah melimpahkan rahmat, nikmat, dan karunia-Nya sehingga kita bersama bisa berkumpul di Pendopo Merapi. rumah dinas Bupati dalam keadaan sehat walafiat untuk mengikuti sarasehan gelar tosan aji dalam rangka memperingati 18 tahun Paguyuban Satria Tama. Saya atas nama pribadi dan pemerintah Kabupaten Magelang mengucapkan selamat ulang tahun tahun yang ke-18 kepada Paguyuban Satria Tama. Apresiasi yang setinggi-tingginya saya sampaikan atas konsistensi dan dedikasi luar biasa yang telah ditunjukkan selama hampir 2 dekade ini dalam menjaga, merawat, dan mengenalkan warisan leluhur kita kepada masyarakat luas. Hadirin dan para pecinta Tosan Aji yang saya banggakan. Nurut Gilir Warso, lestarikan Tosan Aji lintas zaman, sebuah tema yang memiliki makna sangat mendalam. Nurut Gilir Warso mengingatkan kita bahwa waktu terus berputar, dari zaman pasti berubah. Namun ada satu hal yang tidak boleh luntur ditelan waktu, yaitu jati diri dan akar budaya bangsa. Tosan Aji, baik itu keris, tombak maupun pedang sinengker, bukanlah sekedar benda mati atau senjata tajam masa lalu. Lebih dari itu, Tosan Aji adalah mahakarya yang memadukan keindahan seni atau estetika, teknologi, tempa logam, metalurgi yang melampaui zamannya, serta kedalaman filosofis dan doa dari para empu melalui Tosan Aji. Kita belajar tentang ketekunan, kesabaran, dan tentunya kearifan lokal. Merawat Tosan Aji bukan berarti kita terjebak pada masa lalu atau hal-hal mitis, melainkan bentuk penghormatan terhadap kecerdasan intelektual dan spiritual para leluhur Nusantara. Di era modern dan digital ini, tantangan pelestarian budaya semakin besar. Jika kita tidak peduli, maka warisan adiluhung yang telah diakui dunia atau UNESCO ini bisa saja asing di rumahnya sendiri. Oleh karena itu, pelaksanaan sarasehan ini menjadi momentum yang sangat tepat dan strategis untuk memberikan edukasi kepada generasi muda, menjembatani kesenjangan pengetahuan agar generasi milenial dan Gen Z memahami nilai historis dan estetika Tosan Aji. Sarasehan ini juga sebagai ruang dialektika, menjadi wadah tukar pikiran antar kolektor, empu, akademisi, dan masyarakat umum demi pengembangan dunia perkerisan serta penguatan ekonomi kreatif, menghidupkan kembali ekosistem para perajin, warangka, mendak, hingga pelaku seni yang menggantungkan hidupnya pada pelestarian Tosan Aji. Hadirin yang saya hormati, Kabupaten Magelang adalah daerah yang kaya akan sejarah dan kebudayaan. Pemerintah Kabupaten Magelang akan selalu mendukung penuh setiap inisiatif masyarakat bergerak di bidang pelestarian seni dan budaya seperti yang dilakukan Paguyuban Satria Tama hari ini. Saya berharap melalui sarasehan ini akan lahir pemikiran-pemikiran segar dan langkah konkret bagaimana Tosan Aji dapat terus lestari, relevan, dan hidup melintasi berbagai zaman ke depan tanpa kehilangan nilai kesakralan dan filosofisnya. Sebelum kami menutup pembacaan sambutan Bapak Bupati Kabupaten Magelang, tentunya kami bagian dari pemerintah Kabupaten Magelang, dari DPRD Kabupaten Magelang juga mengucapkan selamat pada teman-teman pengurus dan anggota Satria Tama Kabupaten Magelang. Ini sudah usia 18 tahun dan kami menyampaikan di sini juga kegiatan ini merupakan implementasi atau wujud apa yang menjadi visi misinya Bapak Bupati dan Wakil Bupati Kabupaten Magelang. Salah satu visi misinya Pak Bupati, visinya adalah Magelang Anyar Dres, aman, nyaman, religius, unggul, dan sejahtera. Itu visinya. Kemudian misinya di dalam mewujudkan visi, di dalam mewujudkan angan-angan atau cita-cita Bupati dan Wakil Bupati Kabupaten Magelang, ada lima atau ada misi yang tertuang di dalam Pancadarma. Dharma yang pertama adalah yang ada kaitannya dengan kegiatan hari ini, yaitu mewujudkan masyarakat Kabupaten Magelang yang berbudaya, berbudaya, berdaya saing untuk kesejahteraan masyarakat Kabupaten Magelang. Dan Pak Bupati, Wakil Bupati punya 7 prioritas pembangunan Kabupaten Magelang. Kegiatan ini juga masuk dalam Sapta Cipta Bapak Bupati, yaitu cipta yang keenam, bumerga warganya. Maka pemerintah daerah punya kewajiban untuk memfasilitasi kegiatan-kegiatan keagamaan, kegiatan-kegiatan kebudayaan, kegiatan-kegiatan kepemudaan. Ini hari ini kita wujudkan visi misinya Pak Bupati yang tertuang di dalam Sapta Cipta Pak Bupati, yaitu cipta yang keenam, bumerga warganya. Jadi tadi disampaikan dari Ketua Satria Tama Kabupaten Magelang, kegiatan ini mudah-mudahan bisa berkelanjutan. Pemerintah daerah wajib untuk memfasilitasi, karena ini tertuang di dalam visi misinya Pak Bupati, Pak Kepala Dinas. Mohon apa yang tadi disampaikan dari teman-teman Satria Tama supaya kegiatan ini bisa berkelanjutan di Kabupaten Magelang. Itu tambahan dari saya selaku lembaga DPRD Kabupaten Magelang. Selanjutnya dengan memohon ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, saya mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Gelar Sarasehan Tosan Aji dalam rangka 18 tahun Satria Tama secara resmi saya nyatakan dibuka. Semoga seluruh rangkaian acara berjalan dengan lancar dan membawa manfaat serta keberkahan bagi pelestarian budaya di Kabupaten Magelang. Maju terus Satria Tama, lestari budayanya, jaya bangsanya. Sekian dan terima kasih atas perhatiannya. Akhiron wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi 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 Hum, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, gur gur gur. Terima kasih. Setelah kita buka resmi, kita pakai simbolis. Untuk itu kepada Ketua DPRD didampingi dari Senopati, yang terhormat Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan juga mendampingi. Nanti setelah los dulu, Pak Agung badhe keliling ningali pusaka. Untuk itu kepada rekan-rekan penjaga stand untuk berkumpul di stand masing-masing. Kita saksikan ngelos dulu dari pemerintah Kabupaten Magelang, pendiri Satria Tama, Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, atau dari Satria Tama akan dimulai. Hitungan dari tiga ke mundur. Tiga, dua, satu. Matur nuwun, diteruskan dengan melihat staf yang tersedia. Kita awali dari Pusoko Kabupaten Magelang, Pusoko Bupati pertama Danuningrat. Kepada penari, para tari disilakan untuk sebagai cucuk lampah.